warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Mugi kebagas warasan katentreman tansah sawineng kuwa dumateng kula panjenengan sami saking berkah dalem Gusti Maha Misesa Bawana kacena tituaji perkopinaan kabejan kawilujengan salebetipun ngayahi darmaning gesang bebrayan. Nuwun para sepuh aji sepuh ingkang para ing pamawas iwalebda ing pituturing ing sinebut kinabekten para pangban papating praja miwah satiraning negari minangka songso agung pantam-pantam ing kawula dasih ingkang dahat witarasana para alim para ulama ingkang hambeg berebudi dharma bawalasana linangkung kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Tirtomulya panjenenganipun Bapak Ridwan Anas sing satu dadi hormatan. Kunjuk datang jenipun Bapak Topo, Bapak Lurah Parangtritis kisah budak Dinurwatan. Kunjuk panjenenganipun keluarga ingkang hamangku gati panjenenganipun Bapak Teguh Dalasan Ibu Pariyati. Sumrambahipun sedaya keluarga saking bungkus Parangtritis Kretek Bantul ingkang satuhu dahat Dinurwatan. Mliginipun kunjuk dumateng keluarga kadang badhe pisan sutresna panjenenganipun Bapak Tohari Ibu Siti Nur Hidayah keluarga saking Jebukan Tirta Mulya Kretek sagung para tamu kakung putri ingkang bagya mulya. Sumangga kaperwakan kula panjenengan tansah munjang syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala kepareng kanthi lafal alhamdulillahirabbil alamin. Dina tasih wonten keparingipun paring romah kawilujengan saha mapinten pinten dumateng kula panjenengan sami. Dina wajib punika Gusti ingkang merbeng dumadi kepareng paring rahmat hidayah minayahipun dumateng kula panjenengan sedaya satemak ing titiwajib saged kempal nyawiji manunggalaken cipta rasa budi meweng karasa saperlu andereki lastaning adicara ing titiwanci punika. Boten kesupen selawat salam tansah kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagarwa saputra para sahabatipun ing pangajak mugi-mugi kula sami kalebet wonten ing kalingan warahmat Allahumma amin. Bapak Ibu sagung para tamu ingkang winanti kehormatan saderengipun kalumampah laksitaning adicara sampun rinancang rinumpa-rinumpaka kaliyan kula wangsa sumangga laksitaning adicara kaperwakan sarenganane tetunggal mugi-mugi lampahing adicara purwamadya dumugi ing kusana saged kalampah kanthi rancang ing sambi kala repeta. Asung pandonga kadhiraken kanthi kapitadosan Islam kasuwun kanthi waosan basmalah sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Salajengipun kepareng pambagya harja pambagya Yuwana Basuki saking keluarga minipun Bapak Teguh Dalasan Ibu Pariyati ing titiwajib punika nyuwun gungan kunjuk dumateng minipun Bapak Sujadi minangka sulih sarira taling basa saking sedaya keluarga. Dumateng Bapak Sujadi kasumanggaken sacekapipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Dumateng asanipun para pepunden pinsepuh sesepuh para lenggah ing satu hudat kinurmatan wonten ing madyaning bahagian siak injang menika panjenenganipun Bapak Teguh lumantar kula ngaturaken pambagya wilujeng rawuh dhateng rawuhipun para pepunden pinsepuh sesepuh linangkung panjenenganipun Bapak Duta Sarya sak rombongan. Sinarengan raos atur saha panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi para tamu kakung Sumawana Putri kersa lelenggan kanthi mardu samardikaning penggalih. Wondene wekas lekas sing sedya wigatos sing gati. Ing mriki kepareng kawula ngaturaken nadyan to hambuk bilih panjenengan sedaya sampun ngawuningani wigatining sedya.
Nun inggih panjenenganipun Bapak Teguh sekalian, netepi darmaning sepuh ngami moho siwi mahardya suta ngentas pitulus putra putrinipun ingkang sesilih pun Rara Ayu Dwi Herawati ingkang samangke badhe kadhawuhaken kalian Bagus Muhammad Iksanuddin Anwar. Nun inggih putra tanaya panjenenganipun Bapak Tohari so Ibu Siti Nur Hidayah ingkang pidalem wonten ing jebukan RT sekawan Tirtomulyo Kretek Bantul. Wondene akad nikah ta ijab kabul insyaallah badhe katindakaken ing dinten menika dinten Sabtu kliwon Surya kaping selangkung Oktober warsa 2000 selangkung wanci tabuh songo. Wonten ing papan menika wonten ing Joglo Mangesti menika. Ing salajengipun panyuwunipun Bapak Teguh sekalian wonten ngarsa panjenengan sedaya mugi wonten lelaning penggalih para tamu kakung sumawana putri kersa paring panjurung pandonga pamuji saha pangestu mugi ing sakmangke lumadining upacara ijab kabul menapa dene wisudan jati wiwit lekas dumugi pungkas ing samangke tansah manggih rahayu wilujeng neskala boten wonten alang satunggaling menapa. Dumateng asanipun para pepunden pin sepuh sesepuh para lenggah ing satudat kinurmatan pahargyan ing wekdal enjang menika saged kaleksanan karo sepambiyantunipun para sanak kadang tangga tepalih ing pramila mbok bilih panjenenganipun Bapak Teguh boten saged mangsulaken kana lair. Mugi-mugi kemawon sih kadarman panjenengan sedaya handadosna amal kesaenan lan sedaya kasumanggaaken wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang kanthi menika panjenenganipun Bapak Teguh manungsa kirang sempurna hambuk bilih anggenipun ananggapi rawuh panjenengan sedaya wonten kirang ing tanggap tangguh gupuh miwah suguh. Saanggenipun hangaturi papan palenggahan kirang anuju prana kalian andhap so inggiling kalenggahan ingkang kagerba kirang ing bojo tuwin krama saestu panjenenganipun Bapak Teguh tansah tumadah lubering pangabsama. Mbok bilih mekaten sawentawis atur pambagya arja saking kula wonten kirang langkungipun saestu kawula nyuwun agunging pangabsama. Pinangka pungkasaning atur mbok bilih wonten tuna dungkaping atur tutur ingkang kalantur-lantur ugi kirang subasita ing reh basa tuwin krama jenang Selawader parisusundheran apuranto menawi wonten lepat atur kawula. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu umur dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nuwun kula nuwun wonten ngarsanipun para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang ngangge mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Wontene atur ingkang sepisan Bapak Tohari sekalian Ibu Siti Nur Hidayah ngaturaken salam taklim, salam kawilujengan dhateng ngarsanipun Bapak Teguh dalasan Ibu Pariyati lan sedaya kala wangsa. Lan salam taklim katuraken kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun menggah sowan kula sak rombongan wonten titi wedal enjang menika nggih menika badhe nglarapaken nyuwanaken Sekar Cempaka Mulya calon pinanganten kakung Nuninji Bagus
Bribda M. Ihsanuddin Anwar ingkang samangke badhe kula pasrahaken dhateng panjenenganipun Bapak Teguh sekalian nglajengaken menapa ingkang dados rembag dinten kawuri bilih wonten ing titi wedal menika. Bapak Tohari sekalian Ibu Siti Nur Hidayah nyuwun lan masrahaken jalutenayanipun inggih menika Bribda M. Ihsanuddin Anwar ingkang samangke supados dipun dhawuhaken dipun ijab kabulaken kalian Atmaja putrinipun ingkang asile Genduk Ayu Dwi Ferawati. Saestu awit nami Bapak Tohari sekalian Ibu Nur Hidayati ing samangke ngaturaken agunging matur nuwun ing mbok bilih sampun dipun leksanani menapa ingkang dados panuwunipun saking panjenenganipun Bapak Tohari sekalian Ibu Nur Hidayah. Lan salajengipun kula sak rombongan sagedipun namung nderek ngestreni nderek ndedonga mugi-mugi ijab kabul ing samangke kalampah kanthi manggih kawilujengan tebih saking sambe kala lan salajengipun pinanganten sekalian anggenipun mlebet bebrayan enggal sageta manggih tut-runtut ayu ayem sakinah mawaddah warahmah. Salajengipun sowan kula sak rombongan wonten titih wedal menika kinanten sarana warana kagem jangkepi salaking rabi inggih menika ingkang awujud pisang sanggan. Salajengipun mas kawin ingkang awujud setunggal motor vario. Salajengipun ugi wonten jenean seperangkat ngadi busana. Salajengipun bumbon pawon lan ugi redana ingkang boten saged kula aturaken gunggung wilanganipun. Mugi-mugi sedaya kala wau saged angenteng-entengi menapa ingkang dados pahargyan wonten titi wedal menika lan saged dadosaken sarana ngrumaketaken anggenipun pasederekan antawis wonten keluarga ing bungkus lan keluarga wonten ing Jebugan Tirtomulya Kretek Bantul. Atur ingkang salajengipun Bapak Tohari sekalian Ibu Siti Nur Hidayah tasih nyuwun gungan ing mbok bilih wonten ing dinten Ahad kala benjang 26 Oktober 2000 selangkung kirang langkung tabuh sedoso. Bapak Teguh lan sekalian Ibu Pariyati lan sedaya keluarga saking bungkus kasuwun rawuh wonten ing Jebugan Tirtomulya Kretek Bantul anglarapaken putra pinanganten sekalian lan nderek tasakuran ngunduh mantu. Atur ingkang salajengipun lan ing bobiling samangke adicara ijab kabul wonten titi wedal enjang punika sampun kanggep cekap lan paripurna. Kula sak pangombyong badhe medal pasilan nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestu mugi-mugi lampah kula sak rombongan awit mriki dumugi griya mangke tansah manggih widodo wilujeng nir ing sambi kala. Bilih mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken pinangka talang aturing saking Bapak Tohari Ibu Siti Nur Hidayah. Saestu kathah atur ingkang kirang mranani para kirang jumbuh kalian ugering tata basa kula nyuwun lumunturing pangabsama lan kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun kepareng panampi ningkati saking keluarga agenipun Bapak Teguh Dalasan Ibu Pariyati nyuwun gungan kunjuk dumatengipun Bapak Joko Mahendra minangka soleh sarya tali basa saking sedaya keluarga.
dumateng Bapak Joko Mahendra kasumanggaken cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu. Dhateng arsanipun ingkang jumeneng hangembaniwu keluarga badhe kadang kinasih. Panjenenganipun Rama Lurah Tirtamulya Bapak Ridwan Anas ingkang tansah winengku saking pakurmatan. Dhateng arsanipun Simbah Lurah Parangtritis sekalian Bapak Haji Suhardi ingkang amanjari pilenggahan wonten ing riwedal enjang menika ingkang satu dahat kinurmatan. Dhateng arsanipun Simbah Mantan Dukuh Ngungkus Simbah Hatmanto Sutrisno Ngawiyat sedaya pepunden sepuh ingkang ngamastuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang satu dahat kinabekten. Dhateng arsanipun Romo Kiai Ibu Nyai, Romo Haji Ibu Hajah ingkang siang pantoro ratri tansah sumanding pustaka wahyuning ilahi pinangka pancer kiblating manembah jati ingkang tansah rumeksa pustakaning kalersan ing satuhu dahat sinungkeman. Dhateng arsanipun para nayaka pangembating praja sae ingkang karya ngawiyat ingkang sampun purna pinangka pandam-pandom pangayomaning kawula dasih ing satuhu dahat asih ing sasana. Sumrambah dhateng arsanipun sagung adi lenggah kakung swawana putri ingkang boten saged kula piji setunggal-setunggal saking asma saha kalengganipun ingkang satuhu dahat kinurmatan mirunggan langkung-langkung ngarsanipun Bapak Tohari sekalian Ibu Siti Nur Hidayah ingkang winengku ing suka basuki nuwun amit pasang kaliman tabik mugi tinebena ing tolak manu sumantaka kula sowan nigas wacana mungkil pangandikan sawetawis kinten amradapa minangkani awit saking keparengipun tiyang sepuh kula Bapak Teguh sekalian Ibu Pariyati ingkang ari wedal enjang menika miji dhateng kula pinangka soleh sarira. Saos atur dhateng ngarsanipun sagung para rawuh ngawiyat langkung-langkung ngarsanipun Bapak Tohari sekalian Ibu ingkang saha ngajeng. Sampun kasalira pepunden kula sepuh Bapak Lurah Tirtamulya. Semanten ngaten rantampaning atur ingkang sampun rinakit rinumpaka sak mangke pinanggih tuna dungkap. Kirang jangkep kepara nalisir saking paugeraning parama krami tadah wadana nyuwun diagung ing pangarsami. Murwakani atur boten kata lumpen derek ngunjakaken raos puji dalah syukur dhateng ingkang mardi kengrat ing sampun keparengan babar sewilasa rumentah dhateng kawula dasih katiti wedal enjang menika kula panjenengan dipun keparengaken nyawiji wonten ing papan menika kanthi sepen rubeda setunggal menapa alhamdulillahi rabbil alamin. Ing tansahipun boten kata lumpen sholawat salam kunjuk dhateng sekaring bawana langgeng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa sak putra sak sederek miwah sak penderek pangajab kula panjenengan miwah sedaya titah ing sakmangke ginanjar syafaatipun wiwit madyapada ngantos tumekeng delahan amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ing satuhu dahat kinurmatan purwakaning pangandika gati lumantar panjenenganipun Rama Lurah Tirtamulya Bapak Tohari rawuh tedhak wonten ing papan menika angka sepisan estu kula ngaturaken matur nuwun keparengipun Bapak Tohari ngaturaken paring salam taklim. Miwah sangka pangabekti dhateng sedaya pepunden sepuh, mligi dhateng tiyang sepuh kula Bapak Teguh menapa dene Ibu Pariyati. Kanthi andhap asoreng manah katampi kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kundur dawuh ing sami-sami. Mustikaning gati lumantar Bapak Ridwan Anas. Pilih Bapak Tohari sekalian Ibu Siti Nur Hidayah. Estu sampun gumolong ing penggalih manunggal karso kalian tiang sepuh kula Bapak Teguh menapa dene Ibu
ingkang Surya Candra kawuri sampun pirembagan bilih kepareng badhe nangsuli kekadangan lumantar andhaupaken Atmaja Jalu nuninjih pun Bagus Muhammad Ihsanuddin Anwar ingkang sampun manunggal raos dhateng lare kula pawestri nuninjih pun Ayu Dwi Perawati. Mila kala wau sampun kababar kawiyos bilih enjang menika pun Bagus Muhammad Ihsanuddin Anwar kadherekaken wonten ing papan menika tumunten kapasrahaken dhateng Bapak Teguh sak keluarga. Keparingipun Bapak Tohari Atmaja Sarimbit sak mangke badhe dipun ijabaken utawi wisuda wonten ing papan menika iki kanthi sarana mas kawin arupi titian kendaraan ingkang sewau sampun kasebat. Kanthi raos ingkang andhap asor, Bapak Teguh namung saged ngaturaken agenging matur nuwun ingkang tanpa upami dhateng ngarsanipun Bapak Tohari pilih enjang menika ageng kadarman Bapak Tohari sak keluarga kababar wonten ing papan menika sineksenan pinisepuh sanak kadang tangga tepalih ngestokaken dawuh bilih Atmaja Sarimbit nunggal Surya Candra wekdal menika ugi sak mangke tumunten badhe kawisuda wonten ing papan menika nyuwun tambahing pangestu donga pamuji mugi-mugi lampahing upacara wisuda ijab kabul sak mangke boten wonten alangan setunggal menapa amin. Semantara makaten awit agenging raos katresnan Bapak Tohari sekalian Ibu kaparingaken dhateng tiyang sepuh kula Bapak Teguh wonten riwi wedal enjang menika kepareng tasih kersa ngaturaken sarana upakarti jangkeping pasederekan ingkang arupi sepisan pisang sanggan ateges boten wonten arsa nggorunggi Bapak Tohari anggenipun badhe nangsuli kadangan dhateng tiyang sepuh kula Bapak Teguh. Kula namung saged ngaturaken agenging matur nuwun. Salajengipun tasih wonten arupi mes kawin wau kasampun kasebat ugi wonten arupi jenean ingkang katur dhateng lare kula pun Ayu Dwi Ferawati mugi-mugi anjang kepi ing warni dhateng badhe pinanganten sak mangke. Salajengipun wonten arupi ageman ugi sarana jangkeping ameng-ameng ingkang dipun jangkepi wontenipun dlancang aji ingkang rinampit estu sedaya jangkepi anggen kula netepi dharma utawi anggen kula misuda lare Sarimbit semantara mekaten bilih upacara wisuda utawi pilenggan wonten ing enjang menika tasih kirang jangkep utawi kirang sarju dhateng penggalihipun Bapak Tohari sak keluarga estu nyuwun pangapunten boten wonten atur rawit kurbaning kawontenan jer sedaya namung linandesan mekaten lan semanten ingkang dados kegiatan kula sak keluarga. Mugi-mugi kersa Bapak Tohari miwah sagung para lenggah paring pangaksama. Ing salajengipun awit agenging raos katresnan lumantar Rama Lurah benjang siang dinten Minggu Surya 26 Oktober Atmaja Sarimbit tasih dipun keparengaken utawi dipun kersakaken sowan wonten ing jebukan Tirtamurya Kletek Bantul sasmita ingkang kula tampi wonten ing jebukan sak mangke badhe dipun wontenaken upacara wisuda tali dharma utawi ngunduh mantu mila mekaten boten wonten atur sanes kejawi kula namung lumaasta dhateng purbaning ingkang maha nasa mugi-mugi sakmangke jinangkung kawilujengan saengga kula sak keluarga kepareng nderekaken Atmaja Sarimbit sowan dhateng Balai Prajanipun Bapak Tohari. Ing salajengipun pungkasing pangandika gati bilih pisowanan prasaja pilenggan wonten ing enjang menika kapenggalih cekap. Lumantar Rama Lurah Bapak Tohari sak keluarga ngersakaken jengkar pilenggan kundur dhateng jebukan Tirtamala Kletek Bantul sowang-sowang mugi jengkar lampahipun saking papan menika ngantos dumugi dalem hanyandung sekaret cepaka sak wakul-wakul
sinangkung karaharjan nuwun pamuji semantena sedaya keluarga saking bungkus tansah winengku ing kawidadan. Pokasing atur saking kula dhateng ngarsanipun sagung para lenggah miwah puni sepuh nyuwun tambahing donga pangestu miwah pamuji mugi lampahing upacara wisuda palakrami enjang menika saged lulus boten alangan setunggal menapa ngawiyat atmaja badhe pinanganten sarimbit sakmangke anggenipun bangun bebrayan enggal tansah winengku dhateng margining kaleresan sak temah binangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal ginanjar rengganing wisma ingkang saleh lan salehah. Makaten sawetawis atur sapala saking kula minangkani keparengipun Bapak Teguh semantena sepisan malih kathah kalepatan kekiranganipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Pedal kundur akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu saking para tamu ing winate penghormatan, dene menampi negati saking keluarga pinipun Bapak Teguh dalasan Ibu Pariyati sampun paripurna. Kula aturaken panuwun kunjuk dhumateng pinipun Bapak Joko Mahendra minangka sulih sarira taling basa saking sedaya keluarga. Salajengipun kepareng lung tinampi syarat sarana dauping calon tematen kalih bila kepareng cengkara saking papan palenggahan panjenenganipun Bapak Ridwan Anas kami panjenenganipun Bapak Tohari dalasan Ibu Siti Nur Hidayah. Lung tinampi diwajib menika ing samangke katindakan kaping 3 bila kepareng kunjuk dhumateng para kanca saking WO kepareng Ampra titisaken. Bapak Ibu saking para tamu ingkang winanti penghormatan lung tinampi ingkang sepisan saking panjenenganipun Bapak Ridwan Anas mugi katampi panjenenganipun Bapak Joko Mahendra lung tinampi ingkang sepisan kawiwitan. Salajengipun lung tinampi ingkang angka kalih sakinipun Bapak Tohari ing ditiwanci menika mugi katampi panjenenganipun Bapak Teguh lung tinampi ingkang angka kalih kapurwakan. Salajengipun lung tinampi ingkang pungkasan saking panjenenganipun Ibu Siti Nur Hidayah ing titiwanci menika mugi kepareng hanampi panjenenganipun Ibu Pariyati lung tinampi ingkang pungkasan kawiwitan. Bapak Ibu saking para tamu ingkang winanti penghormatan dene lastaning upacara lung tinampi calon tematen kekarone sampun paripurna. Salajengipun ingkang dipun ingkang tansah tengkap ing diwajib menika petugas pencatatan nikah ugi sampun rawuh bila kepareng laksitaning upacara akad nikah tumunten badhe kawiwitan ananging kepareng kapurwakan laksitaning upacara ngunjuk tirta wening ugi pangaringipun sang-sangan pelati rinunce kunjuk dateng calon temanten jalu mila kepareng dumateng para sampun kapiji kepareng amra titaken laksitaning adicara.
Kepareng hampur wani laksitaning upacara jengkar saking papan palenggahan bayaripun calon temanten jalu Bagus Muhammad Ihsanuddin Anwar ingkang kaperwakan nyuwun panjurung tengolan pangestu dhateng Rama miwahipun panjenenganipun Bapak Tohari Ibu Siti Nur Hidayah. Denya ing samangke saparipurna nyuwun tambahing panjurung tengolan pamuji calon temanten jalu Bagus Muhammad Ihsanuddin Anwar kepareng tumuli lumarang pangajeng pinanggi kaliyan panjenenganipun Bapak Teguh Dalasan Ibu Paryati. Bapak Ibu saking para tamu ingkang minangka kehormatan. Saderengipun kalau mampah laksitaning upacara kanthi kacapalan kabul kepareng kawiwitan kanthi paringipun unjukan tirta wening. Tirta mengku pralambang urip lan panguripan. Tirta wening banyu kang bening mengku pralampita. Dina samangke atmaja temanten kekaroning saken nuwuhaken keluarga ingkang bagya mulya. Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kapungkasan kanthi paringipun sang-sangan melati rinunce sekar melati ingkang gadhahi ganda arum wila mengku pralampita. Memuji dhateng Gusti Kang Maha Kawasa atmaja calon temanten jauling samangke saged beto ganda arum tumraping keluarga. Nuwuhaken keluarga ingkang bagya, keluarga ingkang mulya. Salajengipun kepareng linala sagemanipun ingkang tuwung meracih nani bilangipun para aswani diwajib kau sampun boten wonten sukartine malih. Salajengipun kepareng kadhiraken lenggah wonten ing majelis abdu nikah ingkang sampun kacawisaken. Salajengipun kepareng lenggah wonten ing majelis abdu nikah ingkang sepisan panjenenganipun Bagus Muhammad Ihsanuddin Anwar kepareng tumuli lenggah wonten ing sasana sampun kacawisaken. Salajengipun wali nasab panjenenganipun Bapak Teguh kepareng lenggah wonten ing sasana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala amri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Nyun sewu para matur dumateng para sepuh haji sepuh kasupan katan sah penduduk bektas dumateng para alim, para ulama, para kiai bapak karos katan sah kita muliakan Bapak Lurah, Bapak Dukuh lan Bapak Ibu sedaya rahimakumullah. Ingkang sepisan monggo sarana kedipun kula sami tansah ucapan raos puji syukur dumateng asma Allah Subhanahu wa taala. Awit nggih saking barokah rahmat taufik lan dipun saengga ing wekdal kalodhangan enjang punika alhamdulillah. Kula sami saged tindak makempal sareng ing majelis akad nikah ingkang sanggup barak menika. Saperlu anyarsan parang doa pangastu dumateng pinanganten kalih nggih menika antespon Mas Bagus Muhammad Ihsanuddin Anwar. Putra kakung saking Bapak Tohari sekalian Ibu Siti Nur Hidayah. Ingkang pidalem wonten jebukan RT Sekawan Tirta Mulya Kretek Bantul. Ingkang insyaallah sak mangke badhe kanikahaken kaliyan Mas Ayu Dwi Ferawati putri saking Bapak Teguh sekalian Ibu Paryati. Ingkang pidalem wonten bungkus RT 3 Parang Tritis Kretek Bantul.
Salat dan salam kita sah katur konjuk tumateng kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumateng karo putra bener sampeyan Islam semrampahipun tumrap kaben sami. Mugi sahabatipun Kanjeng Rasulullah menika saged lumabira tumateng santos dumugi ing lakir sakmengkanipun. Amin Allahumma. Ing salajengipun Bapak Ibu kula sami insyaallah rukun punika sampun saged kacekapan. Sepindah wontenipun pinaten kakung kalih pinaten putri sampun siap nggih. Ingkang ketiga Bapa Wali kaleres menika Bapa Kandung Bapa Teguh salajengipun ingkang angka sekawan kalih saksi kacatet nggih menika Bapak Eko Kiswantoro ingkang kalih Bapak Nakiti. Ingkang gangsal menika pelaksanaan akad nikah utawi ijab kabul sifat ijab kabul nyuwun kungan dumateng ngarsanipun para bapak ibu para sami lan nyuwun doa pangestunipun mugi akad nikah samangke saged kalaksanan kanthi sae saged lancar sedhenipun. Bapak Ibu kula sami monggo majelis akad nikah menika saran kita awit kanthi awasan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugi-mugi karewasan basmalah kalawan saged manfaat dumateng kula sami khususipun dumateng pinaten kalih ingkang pelaksanaan akad nikah intel menika. Bapak Ibu kula sami sakderepun pelaksanaan akad nikah pada kawasaken kalamullah ayat-ayat al-suci Al-Qur'an dumateng ade ingkang tenah kita semua akan sak cekapipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin waja'ala minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim. Mugi kanthi wasan kalian ayat Al-Qur'an kalawan saged manfaat dumateng sami khususipun dumateng pinaten kalih ingkang pelaksanaan akad nikah ingkang punika. Bapak Ibu para sami, sebenarnya kita silakan doa pangestunipun mugi akad nikah sakmangke saged kalaksanan kanthi sae saged lancar sedhenipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akhlana nikah wal harama syifa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Faqala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala aidan wa ashiruhunna bil ma'ruf wa karitum nafa'asa an takrahu syai'an wa jalallahu fihi khairan katsiran. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ma'syaras sabab man istata'a ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghdalul basar wa ahsanu lil farj wa man istata'a falyabisawm fa innahu lahu ija. Wa qala aidan an-nikahu sunnati fa sunnati falaysa minni. Aqulu qawli hadza fastaghfirullahal azim innahu al ghafurur rahim.
Monggo sarangan kalih kula dumateng pinanganten kalih dumateng Bapak Wali, Bapak Saksi, sareng-sareng anggenipun kita mas istighfar kaping 3 pun lajengaken kalian sahadat kalih kula dherekaken. Monggo sareng-sareng kita wedi kanthi aosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggih, cekap. Salajengipun monggo dumateng abdi kakung saudara Muhammad Ihsanuddin Anwar, monggo panjenengan nyataken niat ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi lafal basmalah. Anggenipun nampi nikahipun Nimas Ayu Dwi Ferawati putri saya Bapak Teguh menika kanthi lafal basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Muhammad Ihsanuddin Anwar, saya nikahkan anak kandung saya Ayu Dwi Ferawati untuk engkau dengan mas kawin 1 unit motor Vario dibayar tunai. Saya terima nikahnya Ayu Dwi Ferawati binti Bapak Teguh untuk saya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillah. Monggo pinanganten putri saged mlebet lajeng mangke kita doakan sareng. Nun sewu kunjuk dumateng ngatmojo temanten putri Genduk Ayu Dewi Ferawati kepareng malebeting sasana. Bapak, Ibu saking para tamu winate pakematan. Kepareng hanempi rawuhipun atmojo temanten putri Genduk Ayu Dewi Ferawati saking para tamu kepareng jumeneng sawetawis. Konjo dateng Bapak Ibu saking para tamu nuwun sewu kepareng jumeneng sawetawis. Srengenge wis rungkat saka papan palarmane. Satemah katon kencar-kencar madangi jagat pinuju wonten ing dinten menika titi sore kaping selangkung Oktober kali 2019. Jerkanus padha tresnan kitresnan sih sinian bakal gadang tumrap lumurning wahyu kabegjan bejo donya miwah telahan.
Gendo Ayu Dewi Ferawati kalawan Bagus Muhammad Ihsanuddin Anwar yakti karo padha dene bakal nyatangi darmaning gesang bebrayan satemah kebak mengajak muga jumbuh kang ginayuh sembodo kang din sedya Basuki kang KSD. Selamat datang Peniwa Sugeng Datan Po Pambeng. Mugi rahayu kang tinemu, rahayu tanpa bendu. Matur nuwun, sasingipun konjuk dumateng Bapak Ibu sagung para tamu kepareng lenggah wonten ing sasana sekawit. Sumangga matur nuwun sagung para tamu kepareng lenggah malih wonten ing sasana sekawit. Sasingipun lasitaning upacara kasumanggaken lajeng dhateng petugas pencatat nikah. Sumangga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الناعمين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك وعظيم سلطانك اللهم بحق فاتحة بسر الفاتحة يا فارج الهم يا كشف الغم يا من يبدي يغفر ويرحم نشهد أن لا إله إلا الله ونستغفر الله نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أعصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليخة وألف بينهما كما ألفت بين محمد صلى الله عليه وسلم وخواتي الكبرى ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب هب لي من الصالحين رب أنزلني منزلا مبارك وأنت خير المنزلين اللهم إنا نسألك العفو والعافية يسر لنا يا الله كل أمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو عاني ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين لقبول الدعاء لهم الفاتحة. Alhamdulillahirabbil alamin parang matur tumatang asanipun para sepuh para bapak lan sami akad nikah sampun saged kalaksanan kanthi sae saged lancar sedanipun insyaallah kalben sak nikah sampun sah tata suami istri sah menggaipun syaratum Islam mudah-mudahan perkawinan nomor setunggal tahun 1970 sekawan mugi kalipun saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin barakallahu lakum wa minkum ma fi sa'atihi wa asma'afikum ma fi khair. Salajengipun saking kawan kalih menika petugas mboten tempat papunten monggo kita sampun kanthi wasal alhamdulillah sarengan alhamdulillahirabbil alamin. Bila taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu saged para tamu winanti pakurmatan. Lampahing upacara akad nikah ijab lan keburi wajib menika sampun paripurna. Sirat maca tempaten kali Gendok Ayu Dewi Ferawati kalawan Bagus Muhammad Ihsanuddin Anwar Puswidakto nambut silaning akrami kanthi anapa asmani serat
pikukuing palakrama wonten ing titiwanci punika. Sirat maca tematen kalih sampun sampurna minangka setunggaling keluarga midherek agami iwentine hukum negara ingkang lumampah wonten ing Republik Indonesia. Mila kepareng panjurung dongolan pamuji konco dhateng atmaja tematen kalih mugi-mugi anggenipun nglampahi darmaning gesang bebrayan lelombaning madyaning bebrayan agung tansah manggih kabegjan duwin kawilujengan tinebena saking godha rencana cinaketna ing karaharjan. Bapak Ibu sagung para tamu ingkang winanti pangkepatan ing titiwanci punika saestu kula aturaken panuwun konco dhumateng para sampun kabiji Dera kelamping adicara ing titiwanci punika matur nuwun konco dhumateng panjenenganipun Bapak Nakiti, matur nuwun konco dhumateng panjenenganipun Bapak Eko Kiswantoro, sumrambahipun konco dhumateng Adik Sarifah Anastasia, salajengipun matur nuwun konco dhumateng petugas pencatat ingkang titiwanci punika Bapak Abdullah ugi Bapak Muhammad Taufikur Rahmani sampun keparang anjliran titiwanci punika. Salajengipun sumangga katindakan lastaning upacara foto ugi penyerahan mahar pernikahan, penyerahan buku nikah ing samangke kasumanggaken kunjuk dhumateng petugas pencatat nikah ugi para kanca. Denia kepareng titiwanci punika ngaturaken panuwun kunjuk dhumateng sedaya keluarga ingkang sepisan, keluarga saking bungkus parang tritis kretek Bantul Ngajokarto Hadiningrat iwun dini sedaya keluarga saking Jebugan Tirta Mulya Kretek sumrambahipun dhumateng para kanca vendor ing sampun kapiji ing titiwanci punika matur nuwun ing sepisan kunjuk dhumateng Rizky Catering makarya kalian Rizky Wedding Decoration matur kunjuk dhumateng Takia Fauzia makeup artis rias manten titiwanci punika sineng kuyung Tri Prima makeup artis kagem rias keluarga ugi panitia. Matur kunjuk dhumateng Mbok Dandan Attire kagem busana temanten. Matur kunjuk dhumateng Tri Prima FUA kagem busana keluarga ugi busana panitia. Sineng kuyung para kanca saking Sun Production Audio Sound System Lighting ing titiwanci punika matur nuwun sanget. Sineng kuyung para kanca saking Sekar Manunggal Entertainment beberi samangke badhe nyawiji. Matur nuwun kunjuk dhumateng para kanca saking Rizky Wedding Organizer ingkang titiwanci punika estu dalam piyambak daru asmara saged pinanggih wonten ing Pratapajengan Bantul Ngajokarto ugi saged pinanggih wonten ing kantor ajudan Bupati Wakil Bupati Kabupaten Bantul ing titiwanci punika makarya kalian para saking Sun Production sineng kuyung Rizky Wedding Organizer. Denia salajengipun kepareng lastaning upacara penandatanganan buku nikah kalajengaken semoga sapangke penyerahan buku nikah kasumanggaken.
Baik, disilakan pada kesempatan siang hari ini untuk sesi foto. Monggo teman-teman dari Bio dan juga fotografer untuk segera, dikarenakan waktu juga semakin siang dan pada kesempatan kali ini prosesi akan dilanjutkan dengan sungkeman. Monggo, kami persilakan dapat segera untuk mempersiapkan. Bapak Ibu saking para tamu winanti penghormatan, dina kepareng katindakan lastaning upo coreng sampun dinancang. Sirat maca tempatan kalih tumunten marasowan dumateng Rama miwah Ibu ing samangke. Sumungkem ing pepadanipun nyuwun tambahing panjurung tengolan pamuji. Dene ya kepareng sang juru pramujitra Pramulase Wadana kepareng amradesaken laksitaning upacara. Laksitaning adicara kaperwakan kanthi cinopot agemanipun cenila linala sagemanipun ingkang duwung ing samangke. Tumuli sang juru pramujitra Pramulase Wadana kepareng amratitisaken sumangga. Kapurwaken kanthi cinopot agemanipun cenila linala sagemanipun ingkang duwung kepareng atmaja temanten kekarone marak sowan dumateng Rama miwah Ibu. Kyo jengkar saking dampak risang temanten kekalih kepak ing trapsilan nira nuraka sumung gemeng Rama Ibu angyuswa ing pepadan dipun tangkeping ngasta so sembahing jenggo iring kanan sinatan ngatanawake ras dharma bekti kunjuk dumateng Rama miwah Ibu nyuwun tambahing panjurung tengolan pangestu duh Rama lan Ibu keparenga kula sung pangabekti sahandapun poto kunjuk
tansah manggi yora hayu anggen kula olo krama cinaketsu Bapak, Ibu sagung para tamu ingkang winanti pakurmatan. Dina keparing diwajib punika sirat mojo temanten kalih. Genduk Ayu Dewi Ferawati kalawan Bagus Muhammad Isardin Anwar marasuwan dumateng Rama miwah Ibu nyuwun tambahing panjurung dongolan pangestu. Anggenipun nglampahi darmaning gesang beben samangke mugi-mugi saged nuwuhaken keluarga ingkang bahagia mulya, keluarga ingkang ayom ayem tata titi tentrem. Tinebina saking godha rencana cinaketna ing karaharjan. Nuwuhaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bapak, Ibu, kepareng paring panjurung dongolan pamuji kunjuk dhateng atmaja temanten kalih dina samangke anggenipun lelumbaning madyaning bebrayan agung tansah manggih kabegjan tuwin kawilujengan. Donga pamuji kunjuk dhateng atmaja temanten putri ing titi wanci punika. Ger anakku. Bapak Ibu sagung para tamu winantu ing pakurmatan. Sira nini bocah ayu sagung para tamu winantu pakurmatan. Dene lestaning upacara sungkeman sampun paripurna. Estu ati jawa menika boten ateges raos siring musya lan sapanunggalipun. Ananging sedaya minangka raos tresna cina pakurmatan dumateng kabudayan Jawi ingkang atindungan. Salajengipun kepareng sang jero pramujitra pramulasi wadon kasumanggaken. Salajengipun kunjuk dumateng para kanca saking WO kepareng amparatesaken lajaning upacara candhaipun sumangga. Baik Bapak Ibu hormati, hadir berbagi pada kesempatan kali ini akan kita langsungkan bersama prosesi terakhir pada kesempatan kali ini penyematan cincin pernikahan bahagia kedua mempelai. Dan tentunya pada kesempatan kali ini bergaya bersama dengan Rizky Wedding Organizer, kami persilahkan untuk dapat segera
Melangsungkan gerakan waktu sudah menunjukkan pukul 10 lebih 10 menit. Pada kesempatan kali ini kami persilakan penyematan cincin pernikahan bahagia kedua mempelai. Ya, segera penyempatan cincin pernikahan bahagia kami persilakan untuk Ananda yang telah ditunjuk cantik sekali pada kesempatan kali ini. Monggo, ada senyumnya luar biasa. Penyempatan cincin pernikahan bahagia pada kesempatan kali ini diawali dari Mas dulu, ya, Mas Muhammad Ihsanuddin Anwar dulu menyematkan kepada sang istri Ananda Ayu Dewi Ferawati. Kami persilakan. Adik minggir dulu, adik. Ya, tetap di situ nantinya. Baik Bapak Ibu, pada kesempatan kali ini penyematan cincin pernikahan bahagia. Yang pertama dari Ananda Muhammad Ihsanuddin Anwar kepada sang istri tercinta Ananda Ayu Dewi Ferawati. Kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Saling pandang, boleh lempar senyuman keduanya pada kesempatan kali ini. Ikuti arahan fotografer agar momen pada kesempatan kali ini didapat dengan sempurna. Kami persilakan. Baik, selanjutnya pada kesempatan kali ini penyematan cincin pernikahan bahagia dari Ananda Ayu Dewi Ferawati kepada sang suami tercinta Ananda Muhammad Ihsanuddin Anwar. Kami persilahkan. Terima kasih adik. Pada kesempatan kali ini kami persilahkan untuk kembali ke tempat. Hati-hati turunnya, dibantu Mas. Terima kasih luar biasa penyematan cincin pernikahan bahagia dari Ananda Ayu Dewi Ferawati untuk sang suami Muhammad Ihsanuddin Anwar. Kami persilahkan. Boleh tunjukkan jarinya mbaknya. Baik, silakan ikuti arahan fotografer pada kesempatan kali ini agar momen diabadikan dengan sempurna. Dan setelah ini sesi foto bersama dengan kedua orang tua. Kemudian kami sampaikan bahwasanya nantinya acara akan segera kita hari bersama. Sembari nanti kami persilakan Bapak Ibu untuk memberikan ucapan selamat doa restu untuk kedua mempelai bahagia. Akan tetapi perlu kami sampaikan bahwasannya untuk sesi foto tamu undangan pada kesempatan kali nanti dilangsungkan dengan global saja. Tidak satu keluarga, dikarenakan nantinya kedua mempelai akan berganti busana untuk resepsi nanti siang. Dan pada kesempatan kali ini kami persilakan untuk foto terlebih dahulu bersama dengan kedua orang tua, kemudian persiapan saudara kandung kami persilakan.
Makarya kalian Segara Wanunggal Entertainment ing diwangsi punika Sang Production ing diwangsi punika dicara bagian temanten Kendok Ayu Dewi Ferawati kelawan Muhammad Ihsanuddin Anwar. Matur nuwun. Waduh Mbak Ayuku Tanti sehat. Alhamdulillah. Luar biasa. Mboten patek, Mas. Oh, mboten patek. Ngendikanipun wau dalu nembe diinfus nggih. Nggih. Miyos pun dileng infus. Botabote, Mas. Oh, botabote. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Pokoknya kabeh muga-muga sehat. Nggih, rezekine lancar. Amin ya Allah. Iso ketemu meneh ning lain kesempatan. Amin. Nggih. Ini diwaca menika, nggih makarya kalian bangsa saking Sekar Manunggal mbok sumangga. Wekdalipun kantun sekedhik, Nduk. Nggih, kok Nduk to, Mbak? Heeh. Mila monggo pun gindahaken ing samangke dumugi pokoke sak gelemmu, Nduk. Harap tekan jam pira monggo. Nggih. Ya, diucapkan Mas Daru, kagem teman-teman kekalih menika Mas Iksan sama Mbak Ayu. Mbak Ayu. Alhamdulillah sampun kalampahan ijab kabul kanthi lancar ya Mas. Kaya dhewe mbiyen lancar. Tekan saiki. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah, betul. Mas kawine luar biasa. Ditumpaki saben dina. Heeh. Sing ditumpaki Mas kawine. Aku kok dadi salfok. Mas Iksan kenapa kok pilih Mas kawinnya sebuah motor, Mas?
Lah ngopo? Enggak tahu aku. Oh ngono. Kuwi ya takon karo aku jebuna. Aku tak kira nek arep ngomong apa. Mungkin itu ada ceritanya. Ono ceritane. Ya. Setiap saat itu. Heeh. Wis kuwi sing ngerti temanten kekarone. Semoga menjadi keluarga Syakinah Mawaddah Warahmah. Mas Iksan. Aku pengen. Kene. Alah. Men binpus meneh mengko. Manten anyar ki ngono ya. Manten anyar ki ngono. Durung ya muga-muga iso sak lawase ngono. Aja sak lawase. Apa? Kok nek lawas dijolke bahaya, Mas. Oh ngono ya, heeh. Seru meneh. Ganti pupu sing yuswa. Ganti pupu sing Hanya yuswa. maut yang memisahkan. Amin. Ngono kayak aku lan seliramu, Mas. Betul. Sesuk. Iya, satu buah lagu Mas Daru. Semoga. Dikasih bareng. Sekar Manunggal. Karo koncone dhewe kok ya lali lho Mbak Ayu kuwi. Iya. Oh, kuwi campur sariku dhewe. Campur sarimu dhewe. Heeh, kok ya lali ya dibajetke. Ya, satu buah lagu ada Puspita Nala. Ya, dikasih Mas. Bapak Ibu disilakan untuk menikmati saja nih dalam kesempatan pagi siang hari ini. Luar biasa, semoga nikmat, bahagia selalu. Sun Production luar biasa. Sekar Manunggal. Puspita Nala.
Luar biasa. Mbak Tanti yang dino iki Pak Duko bungkus iki lagi wo. Ket mau ning kono kae jane pengen nyanyi kae. Pak Joko Mahendra iki wis pesen karo aku. Engko nek wis 2 lagu aku nyanyi. Betul, ket ngomongi aku engko nek kowe wis bar nyanyi engko ngundang aku ti. Aku ngono. Pripun Pak Joko Mahendra ning Estu. Aku lagi iki ngertine asmane jenengan Joko Mahendra dan radung aku. Aku ngerti ing San Paris Hutapea ngono kuwi. Pak Joko. Piye to Pak Joko Mahendra. Duet. Iki sak rampung Pak Duko. Nek ora duet engko ndak repot. Ora tenan to. Iya. Ini Pak Duko, estu niki pamundutan keluarga ora. Yo tenan iki. Kowe nek wani ngejak aku kok bar kok kene. Wah, ngono. Aku dadi ngobatke meneh lho kok kene. Le mari rong suwe andang obat-obatan meneh ta. Nggih, Bu Joko Mahendra pokoke sing sabar. Kawontenanipun Pak Joko menika mekaten. Pokoke sing sabar, nrimo lila lan negawa ngono kuwi. Oke, yuk diteruske dibacetke. Engko gampang aku nyanyine nek rampungan wae. Baik, kami sampaikan bahwasanya pada kesempatan kali ini untuk kursi omong tamu sudah kita tata. Bapak Ibu monggo yang mungkin ditunjuk oleh keluarga sebagai omong tamu, monggo nanti bisa bertemu dengan panitia, dengan BO, di mana tempat duduknya sudah datang di sana. Monggo. Yuk bersama dengan Sekar Manunggal Entertainmentnya Indonesia, bersama dengan Sun Production yang istimewa. Ya, masih membersamai Bapak Ibu menikmati hidangan yang telah disediakan oleh yang punya hajat tentunya. Ini bersama catering dari mana Mas Daru? Lagu Mampempe enak banget ya. Aku senang mengganggu nih sampai. Sih, apa ki mau cateringnya? Mampempe enak tenan, atau jan penyanyi. Enak tenan oh iya. Monggo dipandhapi lho, Mas. Aduh. Satu lagu masih bersama Sekar Manunggal. Campur Sari. Satu buah lagu. Selamat malam spesial buat Anda yang ada di sana. Kesenanganku. Bawalah aku dalam mimpi yang indah di malam yang dingin sesunyi Selamat malam duhai kekasih.
seperti diriku merindukanmu. Selamat malam duhai kekasih, sebutlah namaku menjelang tidurmu. Bawalah aku dalam mimpi yang indah di malam yang dingin sesunyi ini. Musik, hey! Gelisah hatiku karena kau jauh dariku, tak lelap tidurku karena terbalut rindu. Adakah rindu di dalam hatimu seperti diriku merindukanmu? Yo. Selamat malam duhai kekasih, sebutlah namaku menjelang tidurmu. Bawalah aku dalam mimpi yang indah di malam yang dingin sesunyi ini. Di malam yang dingin sesunyi ini. Oh, sunyi. Nggih, mbok bilih tasih wonten pamrutan Pak Joko Mahendra. Pak Joko. Pak Joko. Hai Pak Joko. Apa mergo ana Bu Joko terus rasa nyanyi saknalika? Wedi ya, Cah. Oh. Niku sing ngajengi jenengan niku nggih Pak Lurah lho, ora sembarangan kuwi. Oh, lurahnya BBO ki nek ra nang kene ra ono. Heeh. Well. Hah? Luar biasa tenan ngebon lurah ngiripeni ning kene kon WO ki nek ra Joko Mahendra. Apa jenenge? Wah luar biasa ya. Katanya Kang Putra ki iso nyanyi, Nduk. Bisa, luar biasa. Ya aku tak duet sama anak wedok. Anak wedok Ya. tak kira ngomong ya adine. Jebulno. Ini adik iso, anak iso, Anak iso, manajerku adik iso, iso, heeh. tukang pukulku ya Ya iso. iso, sing ngentek edit ya iso, apa-apa iso. Nah, itulah. Kang Putra asmane sinten? Namanya siapa sayang? Sifa. Sifa wa Sifa Uka Ya. ngono kae lho. Jadi nama Tanti Asifa itu ya Tanti Heeh. dan Asifa. Gitu. Oh gitu, luar Orang biasa. jadi satu. Katanya baru 16 tahun. Siva. Jangan ganggu anak kecil paman. Oh gitu ya? Oh sing ngene-ngene kae ya. Wah lagi dong aku saiki ya tanek kae ya. Dek Siva sini yo. Mau pakai mic-nya Om, kok Om. Kakak, oh tenan nih tak kira ngomong ki adine tenan. Yo. Ya. Lagunya aku duet bareng anak wedok ya. Lagunya dikasih Kusumo Wijoyo. Wijoyo Kusumo. Ya pokoknya itulah ya. Spesial bareng Sekar Manunggal tentunya masih di pernikahannya Mas Iksan dan Mbak Ayu. Nih ya.
Semoga berbahagia selalu, selalu diberkahi rumah tangganya. Ayem, tentram, saklawase. Ya. Lagunya sudah Mas, yuk dikasih musik. Dek Sita. Ayo Dek. Mekar lan sami puspita ing taman sari manglung manungsa wangi kelawan wulane datari ngambaron sasmita sang kumbawa wayang ngrangsang pucuk sarine
Bapak Ibu saking para tamu ing pinanganten kehormatan kepareng matur diniya lajeneng adicara sampun kapungkasan. Diniya sawangke setunggal lagon pungkasan konco saking para kanca entertainment. Salajengipun samangke nuwun sewu para kanca saking WO bepilih badhe nyapaken kagem toto upacara resepsi samangke. Mila kepareng ing tempat punika kagem Bapak Ibu nuwun sewu bepilih ing ditipun punika tasih wonten karibatan sanes badhe ngersakaken lajeng kuntur mboten akhiras panundung sedaya kula namung saged ngaturaken sugeng kuntur mugi rahayu ingkang sama pinanggih diniya tasih wonten ing badhe lenggah wonten papan menika saestu sedaya kula ngaturaken panuwun ing wanci punika sumangga pepilih setunggal lagon kunjuk dhateng para tamu undangan ingkang pungkasan ing samangke matur nuwun para kanca saking Sekar Manunggal Entertainment sugeng pinanggih malih binjang sanes wedal nggih mangke siang pun gantos malih sampun nggih semoga lagon pungkasan makarya kalian para kanca saking Sekar Manunggal Entertainment. Ya, satu buah lagu pungkasan dari kami Sekar Manunggal ya, dikasih lagu ada Bukit Berbunga. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya. Kala senja telah tiba, mentari tenggelam di bukit yang biru, langit merah berwarna sendu. Kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Sekar Manunggal. Kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak.
Terima kasih.